Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannifu fasyarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bima wa bi ulumi ma fid darain amin ya rabbal alamin. Tekan apa le macam pasal pun aku dah nak tutup rosak orang ni. Faslun utawi iki kono fasal swiji fil auqati ing dalem terangake pira-pira wektu alati ya auqat tukrohu kang dimekruhake apa salatu salat fiha ing dalem auqat dimekruhake tahriman kelawan makruh tahrim. Kama kaya keterangan fi Raudhati ing dalam kitab Raudhah linawawi wa syarhil muhadzabi lan syarah kitab muhadzab ya kitab majmu guna ing dalam kini wa tanzihan lan makruh tanzih ana makruh tahrim ana makruh tanzih kama kaya keterangan fi tahqiqi ing dalam kitab tahqiq makruh tanzih sing ana ing kitab tahqiq sing tahrim nang raudhah wa syarhil muhadzab lan syarah muhadzab fi nawaqidil wudu'i ing dalam bab nawaqidil wudu bab sing nerangake sing batalke wudu utang rusakake wudu wa khamsatu auqatin utawi limang wektu lima pira-pira wektu wa khamsatu auqatin utai lima pira-pira wektu iku layu sholat ora disolati utawa ora kena disolati fiha ing dalam khamsah apa illa sholatun kejaba sholat lahakang iku kedwe sholatun sababun utawi ono sebab lima waktu sing ora kena dilakoni sholat kejaba sholat sing duweni sebab imam mutaqaddimun ono kalaning sebab kang disi'i imam mutaqaddimun ana kalane sebab kang disi'i kal fa'itati kaya salat kang ditinggalake salat fa'itake salat sing ditinggalake kalfa itati kaya sholat kan ditinggal lagi mau orang sholat duhur anjur arep ngadani ya apa wi kalfa itati kaya sholat fa'itat si sholat kan ditinggal lagi au mukorinun utawa sholat kan bebarengan utawa sholat yang bersamaan au mukorin uto sholat yang bersamaan uto bebarengan ka sholatil kusufi kaya sholat gerhana
gerhana matahari, gerhana napa bu, bulan. Wal istisqa ilan salat istisqa, salat krana njal udan. Dadi limang wektu kuwi ora kena dilakoni salat. Kejaba salat sing duweni sebab, sebab apa? Apa sebab kodo ninggal salat, apa mergo ana mayit, apa mergo istisqa? Fal awalu mongko utai kang awal, sing pertama minal khomsati saking limo iku as-salatu salat alatiyo salat lasa babakang warana sebab iku mojud la ketuwi khomsa idha fu'ilat nalika dilakoni apa khomsa idha fu'ilat nalika dilakoni apa khomsa ling lakoni ba'da sholati subhi ing dalem sakwise sholat subuh. Sholat sing ora duwe sebab dilakoni dalam sawise sholat subuh. Batas tamiru lan tetep berlaku. Batas tamiru lan tetep berlaku apa al karohatu hukum makruh. Hatta tatalu'a sehingga terbit ano. Hatta tatalu'a hingga terbit apa samsu matahari terbiki mentongol atau ketok ketorong ya. Limo sing rupani limo iku sing ora andu sebab sing dilakoni ya ba'da sholat subuh. Dadi sholat subuh bare sholat subuh ya wis tata tulu asam mas kejepo nek matahari sudah terbit aku gak kena sholat nek ora ya ndak makruh makruh takhrim. Thani utai nama loro iku sholatu sholat inda tulu'iha ing dalem nalika terbite sames to matahari ngindah tulu iha ing dalem nalika terbite samas utawa metune srengenge. Ketika metune srengenge kuwi faida tolaat mongko nalika wis terbit metu ketok apa samas hatta tatakamala takamala ya takamalu hatta takamala tatakamala hingga sampurna apa sames hatta tatakamala sehingga sampurna apa sames watar tafi ala naik utomunggah apa sames kodra rumkhin kelawan kira-kira sak dure tombak ngono kira-kira sak dure tombak atau kira-kira setinggi satu tombak fi ra'yil ain dalam pandangan mata ngono firo ilaini dalam pandangan mata ing dalam penglihatane moto
ini metu serenging ini gue ini pomo sholat ya tetap makruh. Tidak boleh ki, tidak boleh maksud, tidak boleh makruh. Tata kamal otar tafia, nulis kejobes muka kira-kira satu tombak, itu namanya kan sudah sempurna, sudah ada orang makruh meneh, jauh sholat duha upamane. Wasalitsu te nomor telu iku as-salatu salat idastawat nalika dadi jejeg utawa tepat di tengah-tengah idastawat nalika wis dadi jejeg apa sames utawa idastawat nalika tepat di tengah-tengah apa sames hatta tazula hingga bergeser ngulon utawa hingga cenderung ke arah barat hatta tazula sehingga cenderung ke arah barat utawa hingga bergeser apa sames ngan wastis samai dari tengah-tengah langit tadi matahari pas beduk jejek atur sudah cenderung ke napa barat cenderung utawa bergeser ke barat nah kira wis cenderung ulon wayustasna lan dijabakake ming dalika sake mengkono-kono sales apa ya mulu jumati ing dalem dina Jumat apa ya menjumati dina Jumat ngono bae. Dadi nomor telu kuwi teng apa iku jenenge matahari nggih tengah-tengah di tengah-tengah garis katulistiwa upamane aku ijen makruh apa istasna min dalika ya menjuma kejopo nek dina Jumat nah dina Jumat ki ora apa-apa pomo pas matahari di tengah-tengah itu boleh-boleh saja kalau pas Jumat itu tidak harus ke arah barat ndak pas lurus jejek di tengah-tengah langit itu boleh kalau hari kalau Jumat loh tapi kalau duhur nanti dulu tunggu dulu fala tukrohu mengkorab di makruh haking apa as-salatu salat fihi ing dalam yaumil jum'ah nah orang makruh ini dina jum'ah waktal istiwa'i ing dalam waktu jejegi matahari di langit waktal istiwa'i ing dalam waktu ini jejeg wakadalan semenuko yustasna wakadalan iku koyo yustasna haramu makata utawi harami Mekah al masjidu yo masjidil haram wa ghairu landiane masjidil haram fala tukrohu mongko ora dimekruhake fala tukrohu mongko ora dimekruhake apa salatu salat fihi ing dalam haramu Makkah fihi ing dalam haramu Makkah utawa masjidil haram fihadil awqati ing dalam ikilah pira-pira waktu ini nama masjidil haram rapopo
senajan iki tengah-tengah mata apa di tengah-tengah langit ora konjur mekruh itu tidak kodine jumah wau jumar jam 12 ndak apa-apa. Nah cara kene jam 12 5 menit tapi pas jam 12 itu ora apa-apa karo dina Jumat utawa salat di Masjidil Haram Mekah. Fi hadil awqati dalam ikilah berapa waktu kuliha yos kabai awqat sawaun iku podogo sholat-sholat copo wong sunat tawafi kelaman sholat tawaf sunat tawaf sama iku podogo sholat-sholat copo wong oleh sholat sunata tawaf ing sunat tawaf aweriha utawa liyane tawaf nang Masjidil Haram tawaf para tawaf salat monggo pas salate iku ya pas jejeg matahari itu ndak apa-apa nek nang kono nang Mekah niku. Warabi'u te nomor 4 iku ba'da sholatil asri ing dalem sawise sholat ngasar hatta tagruba hingga terbenam opo asyamsu matahari hatta tagruba hingga terbenam opo asyamsu matahari ini nomor papa itu berasar parasar ke ojo sholat saking senengi upama nggih mlebu Islam anyar kepingin sholat sunat barasaran malah sholat sunat ayo malah kita lira ngerti hatta tarba singgo terbenam apa samsu mata dia kejabane skwi surbe serengi otomatis maghrib gitu terbenam matahari jenenge maghrib. Terus wa indal ghurubi lan ing dalam ketike wal khamisu ta nomor 5 iku indal ghurubi ketika terbenam indal ghurubi ketika terbenam lisamsi kedue matahari ida tanat naliko mendekati apa sames lil ghurubi maring terbenam hatta yatakamala hingga sempurna hatta yatakamala hatta ya takama hingga sempurna apa guru buha terbenami matahari sholatul jamaati faslun utawi kikono fasl swiji wa sholatul jamaati utawi sholat jamaah sholat bebarengan wa sholatul jamaati utawi sholat jamaah liri jali kedui piro-piro wong lanang fil faro indi ing dalam piro-piro sholat fardu singgoyeril Jumaati kang sakliyane sholat Jum'ah iku sunatun sunat mu'akkadatun kang dikukuhake kang dikukuhake tegese sing banget di apa banget lekon nglakoni ngono lho sunat sing dikukuhake karepe sak bisa-bisa kudu dilakoni. Ngindal musonibi mungguh musonef
warrafi'i lan imam arrafi'i wal asahu utawi kaol utawa pengendiko kang luwih sahi wal asahu utawi kaol kang luwih sahi iku ngindan Nawawi mungguh cor Imam Nawawi Syarafuddin Abu Zakaria An-Nawawi anaha saat temene jamaah sholat jamaah anaha saat temene sholat jamaah iku fardu kifayatin fardu kifayah ini coro Imam An-Nawawi ini coro musonef coro Imam Rafi'i sunat muakadah sunat sing sangat dianjurkan ngene cara sunat muakkadah iki cara jawane sunat yang sangat dianjurkan suruh menjalankan sak bisa-bisa aja sampai toang jamaah niku cara Imam Rafi karo Musannaf ngene cara Imam Nawawi anna fardhu kifayah fardhu kifayah kalau sudah ada yang menjalankan ya lainnya sudah enggak wajib om enggak disunatkan lagi enggak diperlukan lagi tapi fardhu kifayah ini usaha masih ngelakoni sijid sudah lainnya gugur cara Imam Nawawi ini berarti Nawawi karo Rafi pertentangan lah iya Rafi'i dan Nawawi itu kan sepuh Imam Ar-Rafi'i wa Nawawi wa Rafi'i wa Nidah talaf kaulama faroji keladi khalaf apabila pertentangan antara Imam Rafi dan Imam An-Nawawi itu yang dimenangkan Imam An-Nawawi apabila perselisihan antara dua pihak jadi mangsane Imam kan ana dhewe-dhewe kodene Ma Imam Rafi karo Imam An-Nawawi ke satu kurun ngono. Ana meneh Ibnu Hajar Al-Haitami karo Imam Romli padane nika. Niki dadi sak kurun. Wal asaute kal akang solwe soke ngenda Nawawi. Ana satone salat jamaah iku fardhu kifayah fardhu kifayah. Wa itri kulan menemu atau menjumpai sopal makmum al jamaata ing jamaah mal imami beserta imam fi ghairil jum'ati ing dalem liyane jum'ah malam yusalim alami ditasdid malam yusalim ben gampang ini orang bisa we malam yuslim ora asalama yuslimu islaman ini salama yusalimu tasliman malam yusalim selagi ini durung uluk salam ngono sapa imam malam ya malam yusalim selagi ini durung uluk salam sapa imam atas lima taing salam al ula kang pertama wa ilam yak'ud senajan belum sempat duduk wa ilam yak'ud senajan durung jagong belum sempat duduk sapa makmum mahu beserta imam pomo pisteko imam
tahiyat akhir, aku keri urung oleh rekangat terus nusul terus Allahu Akbar wis niat sholat duhur makmum tapi masih berdiri padahal iki imam hampir salam tapi belum, kamu masih berdiri Allahu Akbar iki terus imame salam. Aiki kamu sudah termasuk jamaah nek kok ngono kuwi. Senajan ora burung sampean duduk ndok apa jagong. Walaupun belum sempat duduk masih berdiri tapi imam belum salam. Aiki termasuk istiwa jamaah kok ngoten niku. Ning ngene niku kudune barisane kudu sing rapi, rapet, aja nang buri dewi, nang buri dewi orang nak kancan, orang termasuk jamaah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yakun mau amal jamaah tuana pun utai jamaah fil jumating dalam jumah iku fa fardu ainin mongko fardu ngain. Aneh solat jumah iku fardu ngain kanggo ni wong lanang kuwi. Medono ora jumatan rapopo cuman upama nek wong wedo iki nek jumatan nek cara mazhab Syafi'i ya sunat upama wis melakukan salat jamaah apa jumatan iku ora semangjo salat duhur ki ora usah dah cukup. Nek salat Jumat bagi wong wedo itu sunat. Nek sholat duhur wajib. Nah terus kalau sudah jumatan bagaimana kok ngelakuin sholat kok sunating itu senajan iku sunat bagi orang perempuan sholat jumat itu tidak perlu sholat duhur sudah cukup jumat sekalipun itu sunat bagi seorang perempuan. Nek wong lanang wajib perduain wong wedok ora jumatan rapopo ning upama jumat lebih utama. Ane nek cara Imam Hanafi ya tidak, ane cara Imam Hanafi lebih baik tidak usah sholat jumat tapi duhuran wae cara Hanafi. Kita kan madhab Syafi'i ya nah mlane tetep apik jumatan cara Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Amal jamaah fil jumaah fa fardhuain wala tahsululan ora kasil apa jumaah. Wala tahsululan ora hasil apa jumaah bi aqalla kelawan kurang kan luwih sithik bi aqalla kelawan luwih sithik mirok atin saking sak rekangat. Upama salat jumaah urung ana sarekangat upama teko nang masjid abanjur usolli fardhul jumati makmum malillahi taala Allahu Akbar lagi Allahu Akbar terus imame assalamualaikum. Nah ini kan namanya sudah ketinggalan gitu. Ane kaya ngene iku njur salate piye niate ya salat Jumat ning kudu dadi salat duhur ngono. Ora konjo balaine apa rong rekangat tidak. Nang masjid ajo imame wis tahiyat akhir kemudian kamu nyusur usolli fardhul jumati makmum malillahi taala Allahu Akbar. Terus imam assalamualaikum warahmatullah. Terus kamu bagaimana? Nambahi ping papat. Dadi ora kok dua rekaat tapi napa empat rekaat mergo wis keri pira? Dua rekaat. Mun keri kabeh to? Nah, nek keri kabeh berarti le salate mau niate salat Jumat tapi dadine salat duhur. Ngono. Nah, kejaba nek upama selesai rekaat nah, saat di masjid upama oleh sarakan Allahu Akbar terus
wis keri sarekang aja sudah, keri sarekang aja nanti nambahi sak rekangat. Nah, nek wis keri satu rekangat nambahi satu rekangat. Tapi kalau sudah lambat dua rekangat, ya itu harus empat rekangat. Maksudnya ketika kamu itu duduk apa datang di masjid, imam sudah tahiyat akhir belum salam, terus kamu usali fardhu jumat makmum dan Allahu akbar, terus imam assalamualaikum. Nah itu kamu harus nambahi berapa? Empat rekangat gitu. Niatnya sholat apa? Sholat jumat, tapi dadine sholat duhur konbing. Wajib bulan wajib ngalal makmum ngatasi makmum apa ayan wiya yento niat sapa makmum niat al-iktimama ing menjadi makmum. Awil yaqtida'a atau mengikuti ngono. Awil yaqtida'a utawa manut utawa mengikuti bil imami kelawan imam. Lek tak ge basa Indonesia iki supaya kene ing basa Indonesia ben iso. Soalnya tak jawake sampean kok gedabigen arep ngarteke Indonesia nggih to. Amene tak kombinasi ya Jawa kombinasi karo Indonesia supaya apa lek ngarteke ben gampang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib-wajib ngalam-ngalam apa yang wiyah yang Tuhan ya sebuah al-iktimama yang jadi makmum awil itidak utawa niat mengikuti bil imam dengan imam walaya jibulan ora wajib apa ta'yinuhu menentukan menentukan mak imam walaya jibulan ora wajib apa ta'yin nentokake imam ora wajib niat karo si Zaid ora arbo Zaid luweh Umar ya luweh sing dadi imam iki ora ngurus ora semadi entok-entokke malah keliru walayat sipulan ora wajib apa ta'yinu nentokake imam bal yakfi balik cukup apa ali tidak niat makmum ngono niat makmum bil hadiri lan imam kang ono untuk imam kang hadir bil hadir kan imam kang hadir ya sing dimakmumi iku jeneng imam hadir wa ilam ya'rifu kurang mampu nek sing anu wa ilam ya'rifu tambahin wa ilam ya'rifu senajan orang ngerti sapa makmum ing imam ngono wa ilam ya'rifu senajan orang ngerti sapa makmum ing imam fa in ayyanahu mongko lamun nentokake sapa makmum ing imam fa in ayyanahu mongko lamun nentokake sapa makmum ing imam manan nentokake wa akhta'a tapi salah arep makmum karo Zaid jebule sing dadi imam ki malah Khalid ana kleru to niku wa akhta'a lan salah sapa makmum batalat mongko batal apa salatu salate makmum nating sun tak makmum karo Zaid jebule imame kudu Zaid iki salate batal nek ngono kuwi mula ora perlu dinyatakake niate untuk salat karo imam Zaid ora usah pokoke makmum ngono wae imame sapa-sapa terserah ila inindomats kejaba lamun dadi kumpul illa ining doma kejaba lamun dadi kumpul ilaihi maring takyin utawa ngayanahu
ilaihi maring mengkono-kono ta'yin utawa ngayanahu apa isyarat nisyarah biqaulihi kelawan ucapane makmum nawaitul iqtida'an nawaitu niat sapa ingsun al iqtida'a ing makmum nawaitu niat sapa ingsun al iqtida'a ing makmum bizaidin kelawan zaid iki dituding hadha yo iki zaid fabana mongko jebuli nah cara Jawa fabana mongko ternyata fabana mongko terang utawa jelas sapa zaid fabana mongko pertela apa zaid amron ing amar fatasihu mongko sah apa salatuhu dadi upama niat ingsun salat makmum karo zaid iki dicong dituding iki diisarai amadang jebule imame malah Khalid nah iki ora apa-apa kuwi sah mergo wis dicong kuwi zaid iki ya meng kleru karo jenenge ora apa-apa nek mau niku bahaya nek sindise ora nating son makmum karo zaid jebule sing dadi imam kudu zaid sing dadi imam Bakar iki batal salate nek karo dituding iki zaid iki ya iki ora apa-apa sah fatasi ku mongko salat apa salat sah apa salatu dunal imami ora imam falaya jibu mongko ora wajib fi sihatil iqtidai ing dalam sae makmum bi kelawan imam fi ghairi jum'ati ing dalam liyane jum'ah apa niatul imamati niat dadi imam apa niatul imamati niat menjadi imam baliya balik utawi imamah iku mustahabbaton disunatake fi haqqihi ing dalam haqqi imam fa illam yanwihi mongko lamun ora niat sapa imam fa salatu mongko utahe salate imam iku furada salat ijen salat sendirian dadi ne upama dadi sebagai imam itu tidak wajib sae iku dadi ora wajib niat dadi imam asal kudu dina Jumat lho. Nek dina Jumat itu sebagai imam harus niat jamaah. Ngoten nggih? Itu kalau hari Jumat. Nek ora Jumat ya ora apa-apa. Upama kowe makmum karo aku, aning aku ora niat jamaah. Sampai niat jamaah makmum karo kula. Ane aku niate dhewe. Aku salate sah. Sebab imam ora wajib niat jadi imam. Bagi imam itu tidak wajib niat jadi imam. Upama dimakmumi wong akeh. Aku ora niat jadi imam, aku tetap salat dhewe. Senajan dimakmum pirang-pirang aku sing makmum iki ya niate sah terganjarane 27. Lah saya sebagai imam mung ora niat dadi imam salat ya ijen tadi salate ganjarane mung siji tok iki nek salat selain Jumat nek salat Jumat ya ndak nek salat Jumat itu harus niat imam itu harus niat berjamaah niat ingsun dadi imam salat Jumat dadi nek Jumat itu wajib niat jadi imam nek selain Jumat tidak wajib niat jadi salat dadi niat imam salat itu ndak wajib wajibe mung nek dina napa Jumat dadi imam wajib niat salat jamaah ketika Jumat di selain Jumat ora kowe niat jamaah karo aku salat zuhur upama niate sampean jamaah makmum ya sudah
ganjaran 27. Lah aku ora niat dadi salat dhewe, ganjarane mung siji tok. Mula nek ape niku nek upama nang dalan, apa nang masjid liya pas nggih perjalanan nar salat karo wong liya kuwi sak api-api dijawil, di kode makmum dijawil ngono. Jawil ki niate ngisari nek atak makmumi supaya imame kuwi ben sing dijawab apa sing dijawil ki ben niat jadi imam. Ane upama ora jadi imam ya ora apa-apa, sah sama untuk upama sampean teko niat sak nggon karo sapa-sapa sah-sah maupun. Asal napa niku sampean lek niate wis bener. Arepa sing makmum ora ngerti ya ora apa-apa. Udah itu aja malah soli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.